Oma second 100 meter teko jalan raya Boteng rek yo. Iki lokasine ndek Boteng. Ukurane 4 kali 12, regane 300 jutaan, masih bisa nego. Lah omahe iki rek yo, apik 2 lantai rek yo. Cak langsung cak. Loh, omahe model kejawen-kejawen delon ngene iki rek yo. Apik pintune kayu, kayu model biyen ngono iku. Nah, assalamualaikum. Cak langsung cak. Lah, ini kira ya orang tamu iki biyen bekase rehabilitasi rek yo. Kaya omah iki lho. Ono Prabowo ambek Gibran ngono iku, mbok lapo. Langsung ya. Lho, iki ono ikune rek. Lho, wis free iki kok PN. Lah iki kamar yo. Nah, iki kamar pertamae nang ngisor. Iki biyen gawe iku rek. Apa? Kantor yo. Wis. Posisi ini hook rek yo. Iki ono 2 pintu. Lah kene iki ono pintu. Nah, kene iki dalan soalnya ya. Terus nang ngisor iki ono kamar mandi, kene cak. Ya, iki kamar mandi nih rek yo. Wis gede kene gatus wong 35. Lah kok kene dapure wis langsung munggah cak mendukur lho. Tanggae rek yo. 2 lantai 300. Murah rek yo. Sik oleh nego sisan. Murah pol pokoke iki. Ukure. Nah, telon. Lah, iki kamar kedua rek yo. Kamarnya ono loro tok rek. Nah, oh, di kamar kedua ya, langsung ya. Ya wis rek yo. Loh, ono apa? Livan tingkate yo. Wis. Terus nang kene iki ono ruang keluarga. Wis. Ngene iki rek yo kondisine. Terus nang kene iki balkon. Sing super gede. Nah, yo. Wis, langsung nang kene cak tak jelasno. Nah. Omah iki murah pol rek yo. Lokasine ndek Boteng. Sebelahnya perumahan Lestari yo. Wis fasilitas cuwi cok karo fasilitas umum liyane pokoke rek yo. Kok Indomaret, terus SDN Boteng, SMA piro ngono rek, cuwi cok pokoke. Wis langsung digas ukurannya 4 kali 12, regane 300. Nek sampean minat atau pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.